Orang tua sama anak muda itu apa? Kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku maksud tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini, aduh. Itu ada japaron, ada Oh gitu. bambu, ada. Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Kita bersama-sama rakyat TNI kuat, betul? Iya, betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan untuk rakyat. Terima kasih TNI semuanya yang ya. sudah Malam membawa hari ini contoh di Kabupaten Malam, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyup dan rukun, ada TNI, Polri, termasuk ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Ayo kita sama-sama. Pak Jun, betul. Doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Mohon doanya nanti ya, insya Allah. Amin, ya. amin. Kita juga terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut tok. Propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siap, Pak. Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lu, probos, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. loreng. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ngapunten matur nuwun, nggih, matur matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Terima kasih, terima kasih. Monggo lega malemu mentaram mentaram mentaram. Turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Alhamdulillah. Oh, Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Alah, alah. Amin. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndelek dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Iki mau aku wis diwenehi lho. Pipi. Terus Resepe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duwite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di oh gini. Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, Iki bae iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikah ini suwe-suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayang ke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Pancen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho. Berarti wong agamane kuat. Agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Kan sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya pancen aku mandi-mandi nih. Lah. Ngono lho. Aja beransumsi. Aja nesuse. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti padha karo si Lintang Kairo. Anu iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya itu berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik panggah kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Ya njaluk yen ora bayaran. dibayar atine ora seneng.
Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge ati. Berarti sampean lek gor-gorek materi, berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni. Wah kok malah warna-warna. Kowe apa yen tak golekke? Apa? Tak golekke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Lek malah kae dadi mokondo. Mbak Niken berarti kancane Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Wah Winong. kowe Kene Mbak iki. Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nang. Ayo. Sik, ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gling wis ya, Mas. Apik men kuwi. Tung. Apik men sepatu kok. Tunuk gling ngono ya, ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, ya, kok ya, ditambah ya. bareng ya. Ayo. Siralu tunuk. Wis. Ayo kan. Tunuk gling. Mas Gareng. Tunuk gling. Eh. Tunuk gling. Iya. Tunuk gling. Oke, ngerti. Tunuk gling. Wes. Tunuk gling. Wes. Tunuk Iki gling. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus. Wah. Gen. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Sumarai ini Ken iki lho. Ora ini lho seput kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepet? Pak. Wah. Ya kene. Waduh jan. Bocah saiki iki lho, ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah. Balik lah, sing tak alboni wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gong kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa iki prinsip. Ya kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane ku mbok apa ngono ta. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Dadi walit wae, dadi walit. Walet, Walit. walet Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film ku ora koyo. Ya, sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit, nek niken boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Apa? XX. Wis ora acep. Kene saiki Mas Gareng yang tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Nah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa nyidam sari gandrung Winong karo gandrung Niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? tenan po. Apa Tani. TNI TNI apa? Yo tiru-tiru Pak Susi. Mbok rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba Niken sik, ayo. Sing mang gandrung Niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur ra kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene.
wong Kang Mas, nandang kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terop Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok dudek. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti Winong. Genti Winong. Kuwi lho. Jangan mendadak, jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak ibubune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki sedoyo kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Wah, jan putune ngeterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digoleki tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diecerke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasa nomring wa mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi. nikah iki. Gegermu dhewe rene tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Ya Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. Ya nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti nikah. Udah layu. Wis mbok tus poro. Teguh udah layu. Yo. Ganti, gandrung nikah ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Lan ndi? Pindho mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, iso suwe iso lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejer. Wah, jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Genti Winong. Genti Winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Dadi wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upama kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakuda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Teno aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mengke lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh Iya. tenan lho. Maksudnya- Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakuda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jalodri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam-nyam.
barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah, kok latah men to ya? Mara. Bukan seluk memanik saka Mbak Winong sik, iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindarat kang laton malela mukira saeling senadyan berasan tansah Lagi aku mung tansah ngeteni tanpa kat angidam tetes sing tresno kang setuhu dadi katalin ning atiku kangen saat pandang kasmaran. kuning kambing jroning atiku asihmu kang ngregani dadi usadane aku kang ngandang bronto lilanono jagat ring sliramu tansah gending renteng kaya mimi loro. Ablas kira mau jarane ya. Nggih. Garet mendem ati kang goyang yen tandem Oh. Yo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu asihmu kang renggani dadi usadane aku kang nandang bronto lilanono jagat ring sliramu tansah
Terima kasih, Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik, Mak. Mas itu tuh Mas. Eh? Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terang ayo. Winong lho winong. Ya no. Ayo Pate rame. Hop, sik. Niken apa kuwi? Celeng. Winong? Jaran. Jaran. Mas Gareng yo iki kirek yo. Kuwale. Ayo, doke ketokot. Apa mulai sing ketokot, Lek? Ngopo? Piye? Ngopo? Putra dalem dicokot kire. Bener dicokot gorene, tak peteni. Terus ane. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin. Bayu. Amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngopo? tali asih. Lah ngopo kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kota sing duwe Surawa. Apa tali dadunge kok kendhat? Aku Ayo joget sik no. Kayak mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek keringete. Lah aku karo winong lo keringetan. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok senengane nesu. Karo aku pahit.